Ora motor kuwi. Kuncine kantin ku jebuken. Iku tidak ade cair. Tak anteni ning kono to. Ade mayune ben penak. Ngono. Wis terus. Kayak suwi men tong juga ngono ae. Atus. Nanti motore. Lah jadi bang jupuk kuncinya tok. Bang Goblok e. Kowe kok pada tolol itu. Tak kunci kok motore malah juga kuncine tok. Sabut gawe karo kowe ra tepak blas. Wis ngaku ae wae. Lho lah aku piye to? Ngaku. Walah. Ndi ki roti sing enak iki? Wah, kayak bingung aku. Salah sih guys, empuk kayak pupu. Mulai selai roti, lebokno jok ae bengkak ontang-anting. Oh iya lali tak kunci ya. Loh, lah kunci ku ndi iki? Wah. Iya to ki. Masa kene ning omah? Tapi gak mungkin lek kene ning omah no. Lah motor rene tak tumpaki, Mang. Piye gini iki terusan? Alah, wis tuntun ae, sene ae. Ning omah ada duwe kunci serep jan. Sapes. Panas pisan. Beh, kok enek to ya. Wes. Wesel. Nasib. Yang panas saiki mendung, udan pisan. Oh, wadih ini. Iya. Wes panasen. Godanan pisan. Terima non golek roti puki. Sedater ngene lemes aku. Gak kuat aku tak berdaya bisa. Wih, akhirnya ke rumah lagi kan. Ini ki nasib iki. Jenenge perjalanan ini asik. Tapi lempo ya. Harus lem jadi kono ra iso. Wis jeneng momen iki. Aduh.